Guru-guru sakti mung ngurmati mijil para panakawan miyos sing ora rombo. Yen Cinandra pindho hancak kang tinebah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, kula nuwun sowan wonten ing dusun Krajan Munding mriki. Nggih, saderengipun nembang ingkang kathah nggih mugi-mugi merti dusun wonten ing Munding mriki tansah karahayon binerkahan dening Gusti lan para masyarakat Munding mriki tansah ayem tentrem tebih saking suker sakit dipun paringi rejeki ingkang kathah. Amin, Truk. Amin. Nggih iki mau kok wak dhewe paronan Kang Gareng karo Mas Riyo ya. Heeh. Ku dasare ya dalang ya mahasiswa, Ana ngendi to? Ana UNES. Oh. Mas Riyo, Mas Riyo iya. Ya mula gadeng ket mau kabeh wis ditokke marang Mas Riyo, suarane ya kun, sabetane ya apik, cekelane ya apik, ya mula mau lih ku perang ya ora akeh-akeh wis ketok kok. Mengko tak malah isin dhewe nek aku perang lah iya. Iki nang endi, Truk? Iki ana ing Munding meneh. Wis tau nyuliyawan ana ing kene ya, Truk? Iya. 2 tahun kepungkur nek ora kleru. Kuwi uga aku kelawan kowe iku uga metruk, uga monokawan awan ana ing kene. Nalika mbiyen ya lakone Sri Mulih. Iya. Iki Sri Mulih meneh. Iya ora apa-apa. Ya iya ora apa-apa kok iya. Nggih, tetembangan Kang Gareng. Iya, Truk. Aku tak ndongake sik, Truk, karo masyarakat kene. Iya. Mugi-mugi masyarakat Munding mriki tansah
ayem tata titi tentrem. Amin. Tebih saking suker sakit ingkang dereng dipun paringi garwa enggal dipun paringi garwa ingkang dereng kagungan putra enggal dipun paringi putra. Amin. Rezeki lancar. Amin. Para tani leda tetanen sami subur. Amin. Sing para pegawe ya diparingi betah, diparingi lancar, paringi sukses nyambut gawe. Amin. Sing cah sekolah ya muga-muga sing dadi bocah sing pinter, sing guna tumrap nusa lan bangsa. Amin. Mbok rene Kang Gareng timbang kowe. Ya kose ya kowe sak tembangan sikik terus muka aku rono genti. Oh, siji ngono modele. Heeh. Karo mbang ngulur wektu kak ya. Ya. Ning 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 nong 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 naning nong. Kowe arep njaluk ditembangke apa Kang Gareng? Sing dangdut, reggae apa? Waduh malah aneh-aneh. Tak njaluk tembang dolanan wae terus. Apa? Ning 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 nang nang nang. Tul jae nak jae catul jae di. Kuntul jae banyak kekibat jungare siji. Wis Kang Gareng wis. Wah kok gayenge kok ngono bahasan kowe sing metu adate iki sing metu gayeng-gayeng iki Bagong kok malah kowe. Wah kalau arep aku iki wong tuwa dhewe tinimbang kowe kelawan Bagong ning aku iki lak ya iso to nek kaya cah enom ngono. Oh ngono. Ah iya. Dasar iki kanca-kanca iki arep mambengi iki ya wis. Wah. Mambengi iki ya wis. Oh iki nek ning kene adate iki bengi sik terus awan ngono to Kang Gareng. Heeh. Bengi sik terus awan iya.
mambengi ya tanggung jawab ya do. Wah, do semanggem yoga kok semanggeme ra umum. Heeh. Ayo ngono kuwi kok jenenge tanggung jawab. Iya. Dasare sing ngendang kuwi. Mambengi sing ngendang sapa mambengi? Pak Gun. Heeh, gandeng ono ayahan mula terus pamit sike. Iya ra apa-apa, Truk. Ha terus iki ya sing aku iki ndelalah kok diberkahi, dikendangi kelawan Moho sang Mohawiku. Waduh kok Mohawiku apa? Kok lendenganan temen iki dhuwur-dhuwur iki karo bapak. Ayo kepiye wajibe anak iki ya njunjung derajate wong tuwa lah ya ngono ta, Gong? Lah iya. Aning bapak wingi tak junjung mergo aku ra kuat terus tak bleseke galengan kok. Oh. Ayo ora apik ngono kuwi. Ayo. Heeh. Ya ngono kuwi. Aku mambengi nabuh ora. Heeh ngethuk aku. Ngethuk karo nyebul. Heeh. Ngethuk wae kleru ana wong ngethuk kok nggawa notasi. Ya iya ora apa-apa. Mengko nek takone wong notasine pripun? Ha ya ngono kuwi. Notasine pripun? Ha ya ngono kuwi. Lah iya kok. Karang ya karo nggo seneng-seneng karo nggo sinau iya. Nggih saderengipun nggih. Kula Petruk kaliyan Bagong nyuwun agunging samudra pangaksami. Dene kula Petruk kaliyan Bagong nggenipun Manakawan menika tasih kathah klenta-klentunipun. Inggih amargi kula menika nglenggana kula tasih wonten ing tarap pasinaon. Tasih wonten ing tarap belajar mira kritik. Saranipun tansah kula antu kaliyan niku saking panjenengan sedaya. Heeh, pokoke aja wegah dikritik, aja wegah dibenekke, ngakoni luput. Heeh. Wong iki nek arep bener-bener iso iki ya kudu ngono kuwi kok, kudu gelem nampa kritik, gelem nampa ocehan, gelem nampa ngene. Heeh. Ya mula kala mangsa iki ya cok karo ndelok awake dhewe ngono ki ora le ateges ngegunggungke awake dhewe iki ora, Truk. Lah ning ya ning ndelok awake dhewe kala mangsa sing ana sing wis ning rekaman ngono ki karo dikoreksi. Oh iki sing kurang ning kene, sing kurang ning kene. Heeh. Ya kala mangsa ngono kuwi ya penting kok Kang Gareng. Lah iya kok ya. Mergo saiki nek ora ngono kuwi ya le arep berkembang kepiye nek mengarep njagake panggung ke panggung kuwi. Heeh. Carane mengarep njagake oh ora apa-apa sesuk ana meneh kok tak le ajar le benekke awas ning panggung wae. Ayo saiki ya sakgurunge ngono ki ya kudu wis bebenah dhisik. Heeh. Ben mengko nek wis ditonton ki wis kepenak, wis prayoga. Lah ya ngono kuwi, Truk. Kuwi awak dhewe ceh dalam proses sing kang ngono kuwi, Truk. Iya. Kaya bapak nek ngajari kae apa-apa ki dimat sing semanggem dimat. Heeh. Ora usah aneh-aneh sithik, heeh, sing pakem. Ha iya. Arep jane wak dhewe iki nek ning ngisor paran ngono kae ya dong kala mangsa iki ya cok ora pakem ngono iki ning ya nek kene ya sing pakem. Ha iya. Nembang dong. Kowe sik. Ya tak tembangke ya. Yo. Neng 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 nang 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 lesung jumenglung cuimbal imbalan lesung jumenglung manekal
Wah, jan gayung kok ya. Heeh. Ayo kala-kala iki nek ngudi tembangan iki ya tembangan sing ngene iki barang. Ora kok betina bocah ning kamar kok nembange wis ngobrol ra ana entek ning tengah wengi. Kuwi lagu apa Kang Gareng? Ah kuwi lagu Sanirengan. Sinarengan. Sanirengan. Mengko nek didetek iso nganu mudhar lho kowe. Iya ora kok meng guyan iya. Ah iya kala-kala iki ya arep aku iki cah enom ya ngudine tembang-tembang dolanan sing kok ngene iki budaya. Heeh, adiluhung iya. Ora iso kowe nek meng arep tetembangan kok meng senengane ndengdat dangdut. Heeh, dangdut. Tembangan kok anane meng tungtang dangdut. Nek ora dangdut ya malah nembang opo kae. Biarkan semua manusia jadi saksi nyata. Walah, kowe iki malah apa Kang Gareng? Kowe iki lagune wong Jakarta iya. Bagong iki ya iso nembang cara Jakarta. Weloh. Wah, angger wis ning kamar wis nyekel gitar ngono kae. Heeh. Wah, jan tan ki ngucap nek neng kos karo yange. Wah. Wis ora megakat, heeh. Angger wis nyekel gitar ngono kae, ujug-ujug ana sing teko. Ayo nyanyi ya, ya ngono nyanyi ya. Ning ora aneh-aneh to? Ora ya aneh kan aneh ya ora. Ya ora meng aneh tok kuwi maksude. Ayo. Ya karang buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Saiki iki ngono kuwi wae. Iya. Ya kuwi saiki ngono kuwi arep percaya ora percaya kok ya ngono kuwi. Heeh. Percaya ora percaya cenan heeh. Ya iki arep cara apike iki urung padha ngono to ning cara maksud iki cara lelakon sing ngono-ngono kuwi iki kedhong iki cak ana sing ngomong weluh lah kok kowe padha karo bapakmu mbiyen ya ngene iki. Oh. Walah ya lehmu njawab piye terus? Ayo lehku njawab napa nggih. Ha iya mbiyen bapakmu sapa kene iki ro aku. Oh. Heeh. Dadi kowe ngerti? Ah ngerti. Kowe ya tau sapa? Weluh. Ya ora. Wis ayo tetembangan kok malah. Heeh, meh ngrembug apa to ora apik. Bah jan apa? Iki kok manut-manut terus yoga-yoga. Pemene karo sing ngiter kae. Ana wong ngajari tembang Asmarandana kok ana dewa nganglang jaket barang ora. Aku dene kepiye ana dewa nganglang jaket. Kok ana dewa nganglang jaket? Ah, lah ya mbah kuwi sing ngiteri pancen wis jan. Mengko angger dielikke kok jenengan kulite ireng to, Mbah. Ora apa-apa ning rambuté aku putih ngono. Belah. Malah bangga, heeh. Angger wis muni rambutnya putih untune kuning. Lah iya. Ning ning nang. Arep nembang apa Kang Gareng? Wes lumrahe srengenge. Ngapa ta ya? Ngulan par. Kak ada sia-sia ya kaya-kaya iki kan. Bisa suwe ing ngondo
Urip mong sedelo yen to Wah, San. Mantep, enak iya. Terus ki, monggo Mbah. Yo. Nek anen anan. Oh ah. Aoi. Oi. Bablas kereng penak banget iki. Heeh. Marang Gusti Kang Bapane tansah kudu eling marang Gusti Kang Bapane sajaike tan raga enten apa niku dene sampun tengo dikakakan saniki jerpenten napa pancen sampun bosan ning prasetyaku latih keker walik watu mboten badhe kulintuh nanging kok ngene ketuan berene apa yate bebasan saumpama kaya ngenteni kemambang ing selop langgen dadine ranting-ranting kaya dijejawing bebasan kon orang anak pengawas kelekan mengembar keberhasilan arep mikir keperayaan balik jor aku wis kadang kesuruh hati kenang nenek sarang penak banget yo Kang Gareng. Lah ya penak kepiye, Ci? Ora ngerti wae. Heeh. Siterane rapet, heeh. Genteran gampangane rapet, iya. Wah, Jan, sulinge ya. Wuhui, kaya Krishna. Heeh. Biru dongker berarti nek kaya Krishna. Ya ora, Kak. Nenan iku dengkutang wah, Jan. Heeh.
Iya. Ayo ngono kuwi nek ngendang kuwi mbok yo ditiru kuwi bapak. Ora kok Truk, ora pengin. Ora pengen niru bapak apa piye nek ngendang? Ayo, sebagian wae. Heeh, ora kabeh. Lah iya kok kowe iki ya kudu duwe ciri khas dhewe. Waduh, gawe ciri khas dhewe kaya wis iya. Oh, lah iya. Sak gurunge tetembangan meneh. Iki sinden ditepangake karo warga kene terus mbok menawa mambunge ana sing kesupen ana sing lali karo asma-asmane sinden iki. Iya. Ha ora apa-apa. Saka ngendi ilihmu arep miji Kang Gareng? Saka sing sandingku dhewe. Mbak sapa? Mbak Siwi wu. Siwi kok Siwi. Mbak Siwi wu. Heeh. Wah, jan suwe ra tau kepethuk pisan kok malah wah awake jan mundak. Lemu. Heeh. Sugeng sonten, Mbak. Nggih, sugeng sonten. Inggih, dipun tepangaken. Nggih. Wau sampun nggih. Nggih, Mbak Nami sinten? kula Siwi. Siwi wu. Siwi. Oh, Mbak Ora Siwi. nganggo siwi. Ah, inggih, menika pidalem saking Nggih, saking Kaloran Oh, Temanggung. saking Kaloran. Nggih. Sampun tasih sekolah menika. Tasih Oh, nggih, SMP, SD. SD. Oh. SMP. Kelas Wes. kali ning mboten munggah-munggah niki. Oh, mboten munggah-munggah. Tekan sakniki niku nggih tasih kelas Nggih. kali. Oh. Nggih. Oh, nggih, Mbak Siwi. Ya saiki ganti Nggih. jejere. Mbak Siwi. Mbak kalau mangsa para warga masyarakat kene ana sing ngersake suarane Mbak Siwi Dundang Campur Sari lah ya. Heeh. Ya, mangga. Sak sandinge malih sugeng sonten. Sugeng sonten Mas Petro. Nggih. Wah, jan sinden ki ning iki saka raut mukane ketok nek raut muka galak. Heeh. Kula mboten galak kok. Oh, mboten galak. Ming berakot. Waduh. Nggih, dipun tepangaken. Nggih, nderek pitepangan nami kula Dewi. Nggih, wah Mbak Dewi. Nggih. Menika pidalem saking pundi, Mbak? Kula saking Caket mriki mawon, Oh. saking Puyang. Oh, Puyang. Nggih. Oh, inggih Puyang. Heeh, wah Mbak Dewi iya. Heeh, wah iki jan arep ketok galak ning suarane halus ya, Tru. Heeh. Inggih, sugeng santen. Wah, jan. Heeh. Ning hati-hati ngene dibrakot malah. Ah iya. Nggih, ngoten niku sesuai kebutuhan kok. Oh, sesuai kebutuhan. Nggih. Nggih, kalau mangsa nek kepengin kasar ya kudu kasar kok iya. Nggih, matur suwun sak saknipun. Sugeng sonten Mas Nggih, Petro. sugeng sonten, nggih. Dipun tepangaken, Mbak. Kula Risa Ristina. Risa Ristinul. Mboten nol. Oh, Ristina. Nggih. Nggih. Menika pidalem saking pundi, Mbak? Kula saking Getasan Semarang. Saking Getasan. Nggih. Oh, nggih sampun kagungan garwa. Tereng. Alhamdulillah. Kayak ana sing muni garwa macan ngono. Nika sing anu sing nyiter iki. Oh, sing ngiter. Oh, sing ngiter garwane jenengan. Oh, sanes. Oh, sanes. Nggih, Mbak Risa nggih menika. Nggih. Ah, nggih, guys. Iki garwane Mas Arjono sing wira swara kuwi. Heeh. Kuwi ya dalang garwane, suarane ya kunge ra umum. Heeh. Nggih, menika ingkang sandhi piyambak menika simbah kula piyambak, menika Mbah Juwariah di dalem saking Pakis. Nggih. Menika ugi ingkang kula antuk kula suwun saged berkahi kula ngantos kula dewasa benjang. Amin. Heeh, simbah Juwariah diparingi sehat panjang umur. Amin. Iki wis ana kabeh iki mau Mbak Siwi, Mbak Dewi, Mbak Risa karo Mbah Juwariah. Heeh. Iki mau sing wis nembang Mbah Juwariah kelawan Mbak Risa. Nembang Solo. Heeh, Solo iki dhewe iya. Saiki gendi Mbak Dewi ya. Nuwun apa tak nyuwun langgam-langgam wae Kang Gareng. Langgam apa, Tru? Pingine iki pelok bem. Waduh, pelok bem apa iki? Tak nyuwun nyidam sari. Ha, omong iki rung metu soalé ya. Enek rung metu ya ditakoke. Apa ta? Mbak nyidam sari menderek badhe dipun bawani napa mboten? Mboten napa-napa. Monggo, Mbak. Ndak do isa, Tru, ya kaya. Walah, ora ngawur kowe nek ngomong. Nggih niki kula tak nyuwun berkah bawa nika. Walah, aja ngantuk to, Pak. Bawa nyidam sari, Pak. Waduh, Aduh, napa iki? Drowong ayu Lah iki.
pepucane ati. Oh nggih Pak, dipun terangaken jenengan asmanipun sinten? Kula, Nggih. kula Pramono. Waduh. Pramono Budi Pramono. Mungsuhe niku dingendang niku. Oh, mungsuhe. Oh, nggih mung bebuyutan nggih. Nggih. Pak Gotun nih jenengan. Nggih. Oh. Mboten. Oh, mboten. Nggih, bedang niku nek adeng ngirimi gambar sing mboten sak baene niku ampun tenggen Bapak, nggih tenggen kula nampa. Oh, nggih. Kersane kan. Mun nampi. Nggih ngoten niku nggih kalian saniki niku pun niki jujur Pak, niki jenengan niku mungsuh kali sing ngendang sami mawon mungsuh kalian kula amargi kula niku saniki kali sing ngendang niku pun besti saniki. Nggih. Wis ora ana piye-piye nggih. Wis anane ming manut ro manut nggih. Mula nek kula dong kok nyemoni jenengan niku nggih wajar. Ya mergo sing marahi sing ngendang niku nggih ana. Kaya ngene rasane wong lagi gandrung rina kelawan ngene Naran. Iya. Duh dewa Jawata welas somrek awak mami. Ya suaranya apik ya, Truk. Nggih. Jenengan kulino renang, Pak. Gua lagi fokus ya. Wah, Jan, gua kuwi tulung dirangket sik apa piye ngene. Yen cedak tansah mulat sejet lan wong ayu umpamane rona kuda tanpa prau sasat darat dan pepetri ngidam syariat moro.
katon lam-lami nembangi wis ora kok tumes jenenge Mbak Dewi kok terus arep ditembangi ha wah penak tenan kok ha iya ya satur mau nyidam sari iki kali Mbak Siwi Mbak Siwi iki sing urung nembang larase arep diwalik apa wis men pilok bamae to heeh golek tembang sing mau bengi urung metu lah iya arep nembang apa gambir sawit waduh arep kaya sing bawa mau kowe nek pedolan iku ngangge gambir sawit mawon pun bayeng niku ah iya dalan kok kedatan nganggo kuwi ya nene tak gede malah kaya apa ayo kalau lagi ya klasik karepe Pak Priyo mau ngono paling iya ya saiki jatahe Mbak Siwi arep duwe napa lali janjine dibawani awang loro-loro panyunan lagi gara-gara tekan jam ya takare tekan 5:30 setengah 6 ngono rampung gara-gara rampung mayangane ya jam 7:30 lah iso diantemi warga kowe nek ngono kuwi ya iya ora kok ya iki paling 3 tembangan 2 tembangan meneh langsung mangkat budial lah kok monggo Mbak nena Dina minggu kang tak henti Dina muni ngoyo Pintar golek alasan ngantar-antarangan duka aku wis ora percaya Risi penak Dina minggu sing
Wis. Wah iki mau lali janjine iya. Piye kayu tetep bayeng kok piye-piye iki tetep kualitas nomor 1. Ayo iki sak tembangan meneh. Larase balik pelok barang. Mesti gugur gunung iya, heeh. Terus mengko balik pelok bemeneh terus sowan iya. Kok bolak-balik to mesake sing gender ora apa-apa, ora masalah. Pak Antok, iya. Genderane wajan. Iki buka apa? Meh buka rebak apa buka gender gugur gununge? Tak nyuwun buka kempul, ora ana. Monggo buka bonang. Monggo Pak Dibut. Katuraken gugur gunung, pas karo kahanan kang lagi mertit disana ning kene iya. Kolobis kuntul baris iya. Iki wis laras wis dibalik. Saiki wayahe apa, Kang? Wayahe sowan. Kae Ndara Prabu Kusuma wis lenggah ngejejer ning kono. Iya. Mengko sowan kepiye sediane Ndara Prabu Kusuma dituke wae. Iya. Jan iki Ndara Prabu Kusuma iki sapa? Ayo wis engko tok delok wae kepiye wis ayo sowan.
Semareko ten praekno samurir seko bali titioni kandaya ani den Ndara Praba Kusuma kula deleng awit wae kok kados sungawa raos paduka wonten menapa Den Ndara Kaki Semar wis sawetara suwe aku iku go golek cara kepiye carane amre aku bisa diaku anak marang Raden Arjuna ya Rama Arjuna pirang-pirang cara kang wis tak gunake nanging tartamtu ing samengko Rama Arjuna durung gelem lan durung pengin ngakoni yen aku iku putra Raden Arjuna. Ndara. Oh alah, Trek kuwi jebul putrane Raden Arjuna to. Heeh. Kok Pak dhewe lagi ngerti ya, Trek? Iya ya biasane ya nek komunikasi sing ngono kuwi bapak sing kan. Waduh, komunikasi Trek. Iya, komunikasi. Waduh, modern banget kowe, Trek. Lah iya. Den, kula aturi sareh, Den. Utawi ngaten, Den. Kepripun ing samanggih menika kula dherekaken paduka pinanggih kalian Kang Rama Arjuna kalian Ratu Ndrawati muring samanggih paduka menika saged gathuk lan saged genah kados pundi kahananipun paduka lan sejatosipun paduka menika sinten menika saged kababar yen paduka sampun pinanggih dening Kang Rama kalian Ratu Ndrawati, Den. Mulat mara sang bagus. Esmunira kang kamanungsan, Esmunira kang kamanungsan. Esmunira kang kamanungsan kamanungsan. Yen kowe mangkon ayu Kaki Semar ana ngendi dununging Rama Arjuna? Den. Kang Rama mboten badhe ing pundi-pundi satatam-tamtu mancing wonten ing Praja Ngamarta. Monggo kula dherekaken tindak budal wonten ing Ngamarta. Kaki Semar iya anakmu kandhinen Kaki Semar. Inggih, mangke dherek kula dherekaken. Para ingkang dipun kula sora dening Ratu Kartanegara dening Prabu Yaksa kados pundi Koko Prabu? tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winaya ing asepi Nimpen teleng ing kalbu. pambukaning wanana darlen saking liep layaping ngaluyup sumusuping rasa jati Yai Arjuna sumene sawetara Yai pun kakang wani menehi padhang marang Arjuna. Sawangen Yai dela maneh bakal ana trontong-trontong padhanging lakon Yai. Pun kakang bakal nyaket marang Yai Arjuna Yai. Kedaden apa kang den ucap dening Ratu Ndrawati lagi nggalihake bab padhanging lelakon ana ing Praja Ngamarta kadadak Praptanira Kilurah Semar miwah Raden Praba Kusuma nedya nyaket dhateng Ratu Ndrawati miwah Raden Arjuna mangono bujanira Praba Kusuma Kilurah Semar.
Ora emang wis wamyung breng. Aning marga hamalatku, aning marga hamalatku. Om Risang Kondo Pastrat Mojo Risang Kondo Pastrat Mojo Amit pasang kaliman tabe Doro Kulendoro Kresna kalian Doro Arjuna menika kula sowan nganti dateng teng putra Prabu Kusuma. Prabu Kusuma. Lho niki sapa Prabu Kusuma iku? Menika putranipun Dara Arjuna. Anake Janaka. Inggih. Palatar Arjuna anakmu lah kok akeh timen Arjuna. Nuwun pangapunten. Koko Prabu, kula menika mboten rumaos anggadhahi putra Prabu Kusuma. Koko Prabu Baladala Arjuna. Ora kaya mangkono Arjuna. Bakal ingsun piji sik. Si Prabu Kusuma. Nono nggih sumangga. Prabu Kusuma. Nono nggih. Wa Prabu. Sesembahan kula. Baladala urung-urung wis muni wa Prabu. Kula ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk katur wonten sandhap pepada paduka wa Prabu miwah Rama Arjuna. Iya tak tampa tiba padha-padha. Rama iku sapa? Aku ora rumangsa duwe anak kowe Prabu Kusuma. Rama, estunipun kula menika putra panjenengan. Kula menika sanget madosi dhateng panjenengan lan kula menika ngupaya cara supados panjenengan menika saged angakeni bilih kula menika sejatosipun putra paduka, putra celaking paduka. Yo yen kaya mangkono, kena kowe diaku anak Janaka iso nyirep dawuhing negari ana ing Raja Ngamarta kanthi nggawa mulih Bathara Sri lan Bathari Sedana lan Bathari Sri ana ing Raja Ngamarta lan bisa nyampunake utawa balekke kelawan Werkudara ning Ngamarta. Nyuwun pamit sinten. Jenengan menika kok ya ontran-ontran. Kula menika pun kesel wirawiri. Kok jenengan malah ngakon jan kok ontran-ontran. Kaki Semar percaya kaki derekno si Prabu Kusuma bakal tinemu lelakon pepadang iki Kaki Semar. Lumampah Sang Prabu Kusuma ngupadi dening Bathara Sri lan Bathari Sedana. Wonten ing margi dereng ngantos sinaosa kepanggih dening praptanipun Pendhita Gembung tanpa sirah murih kaleksanan kene ngupadi deningipun Bathari Sri. Raino semu banyuan aruno kadetraning uga rapuh sabaning ukila
ring kanikara sagata ini tungan enggung lir wusing bini pantro papa toking ayam ono merak manguing padakan tong Raden Paduka menika sinten dene Paduka menika norasi ngajan kepanggih kalian kula wonten ing papan ingkang sanget mboten ate dipun cecak kalian satitaing manungsa Den nono ninggih sang topo aku Prabu Kusuma dene aku putra saka ing Traing Pandhawa ya putra Arjuna sedyaku jumangka ana ing kene aku ngenut lakuning sikil lan ngetutke budining rasaku bakal pinanggih marang Bathara Sedana lan Bathari Sri. Wah, ladalah. Inggih. Paduka badhe pinanggih kalian Bathara Sedana lan Bathari Sri. Iya, Kaki. Yen kados ngaten kula saged lan kula sagu ambiyantu dhateng Paduka Raden. Tegesipun kula sagah bantu Paduka nggih Bathara Sri lan Bathari Sedana ananging kula nyuwun putri kula ninggih anak kula piyambak dipun garwa kalian Paduka lan anak kula dados garwa Paduka Raden. Ana pendhita kang karya wangsit membo kumbang ngajaping tawang atus pundi Raden, atus pundi yen kaya nang kono tak antepi supaya aku bisa kelakon diapan marang Rama Arjuna. Ya ndak saguhe putrimu bakal dhaup marang aku sineksen jagat isin. Monggo Raden, tindak kula dherekaken pinanggih kalian Bathara Sedana lan Bathari Sri Raden sumangga tindak kula dherekaken Den.
naloko kadil amit ambang lepas wulan opo maneka lintang tolong sumaya sumawon saur soroting karateka ong Yai Betari Sri kaya-kaya samengko bakal ana sawijining satriya ingkang sanget ngenira mesu Brata lan bisa dadi papan minulya lan swarganing awak dhewe Yai Betari Sri. Nuwun inggih Kakang, kula menika namung tansah sendika lan nderek kaliyan dawuh paduka dening Gusti nitahaken ing samangkih kula menika saged kula kaliyan saged manjing wonten papan ingkang prayogi. Kula menika namung nderek lan tansah meminta mugi papan ingkang dipun gayuh kaliyan kula lan panjenengan menika saged ndadosaken tata titi tentreming para tani. Kakang Bathara Sedana. Iya, Yai. Mara gage Yai. Ndak aturi nyawang ana ing sajroning kadohan kae kaya ana sawijining cahya kang sumunar lahi. Dening mangkono kaya dadya pepadhanging awak dhewe Yai. Ana dewa kang manungsan mayu sucana rungsit tekwan kang sarwa manik tekwan ingkang sarwa manik kula ingkang sowan sang topo kula ingkang sowan sang topo Raden, paduka menika sintenan saking pundhiun gayipun Raden? Nona inggih, kula menika Prabu Kusuma, dene kula menika ngandhadhahi sedya mboyong paduka kondur wonten ing Ngamarta temah ndadosaken tata titi tentreming Praja Ngamarta lan nyirep dauruning Praja Ngamarta. Nuwun sewu, Batari Sri lan Bathara Sedana. Kula suwun kanthi sanget paduka menika saged dipun boyong wonten ing Praja Ngamarta. Raden, nuwun inggih, yen paduka nggadhahi sedya kados mekaten, kula boten badhe swala, kula aturi ngeningaken cipta, kula badhe manjing wonten ing raga paduka temah ing samangkih manjing wonten ing Praja Ngamarta den tan samara pamoring saka jinut maya winayo ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana darlen saking layap liyaping haluyut pindho pesating sumena sumusu ping rasa jati wis manjing Bathara Sedana miwah Batari Sri wonten ing raganipun Sang Prabu Kusuma-Nedya den boyong wonten ing Praja Ngamarta. Pranyata sasmita gae gumelare
sing dadi sangka sapa wae kang candhi anpo pitutu yakti margining sang rayu yuwana tanis kala taningerke plating widi pegat-pegat hanya katipaning kodak Raja Amarta wis kablengket. Ora ono kang bisa nandingi kritaning Prabu Jaka Yaksa. Patih Senguni Patih negara Ngastina wae iki nangkep racun ndang mungsuh lawan aku. Ayo para Pandhawa Werkudara wis tak sikara marang aku uga nglemprak tanpa daya. Para Pandhawa liyane endi mono gak kenggal ngetok ngarep wak tigas sanggane Ngamarta dadi kagunganing Jaka Yaksa alah. Oh kebangetan lakuning Sang Jaka Wiyaksa. Urung kajangkan ngukup Praja Ngamarta wae wis ngaku aku yen Praja Ngamarta wis dadi milik marang Sang Jaka Wiyaksa alah-alah. Antasena, Nger, anakku, Antasena. Iya, Pakde. Ya. Kayana lakuning Sang Jaka Wiyaksa kudu kepiye? Mengko dhisik gandeng Samungga Praba Kusuma iku uga agi. Mlaku ning Praja Ndrawati. Ana ing Praja Ngamarta. Mulai samungko Sri lan sedana supaya manjing ana ing Praja Ngamarta. Sikik banjur ing samungko dhewe tumandang ngingkirake Ratu Jaka Wiyaksa ae. Ngono Antasena. Iya, yen kaya mangkono ayo disawang kaya ngopo? Polahe Sang Jaka Wiyaksa. Wis tumekan ana ing Praja Ngamarta Sang Prabu Kusuma. Nedya wis antuk papan kang kaperak Sang Bathara Sri lan sedana wau kang manjing wonten ing raganing Prabu Kusuma. Nedya cat manjing wonten ing bumi Ngamarta Sang Bathara sedana lan Batari Sri wau. Sang maweh andrung Wah Prabu Bathara sedana kaliyan Batari Sri sampun kula boyong wonten ing Praja Ngamarta. Dalah bocah lantip Yai Arjuna iki anakmu temenanan Yai. Anakku Nen.
apa Antasena? Oh, ayo terus ketemu anak anyar terus kekep-kekepan ngono kae. Ora ngerti kahanan Raja Ngamarta lagi kepiye. Walah kare Rama. Wa Prabu, anakku Antasena iya. Iki banjur kepiye? Bapak Werkudara isih tak siya dening Sang Joko Wiyaksa mau kudu kepiye? Kuwi mangko dhisik. Yen koyo perkara bapakmu tak tandangani, nanging kowe maju nek tandang ngono Sang Joko Wiyaksa nganggo sungut kang gak duwe kang diduweni marang kowe Antasena bakal sirna marga le Sang Joko Wiyaksa mau. Oh iya yen ngono. Ndak luwari kowe Yayi Werkudara bisa mari saka suker sakitan mulya ning Raja Ngamarta kaya duwe nguli maneh awul marang para kadang-kadangmu mari Yayi. Sapa ingkang menehi senjata pitulungan bisa kaliya jatekake marang awakmu Yayi. Lah kok malah kon ninggal. Oh Yayi. Ya yen kowe mangkono Yayi tak delok tumandangmu kanggo mbela negara Ngamarta sawangen tindak lakune anakmu Yayi Werkudara. Kowe putra saka ing negara Ngamarta ya putra Werkudara. Ya dasar kepara nyata. Yen kowe gelem nyawang kae bapak wis waluya dadi. Bapak wis mari saka suker sakit kang tok tumamakake ana ing jroning raganing bapak. Saiki arep kowe arep piye mungsuhmu saiki udu Werkudara nanging Antasena. Walah dalah bapane wae tanding karo aku kendang apratundang apa meneh anake. Ora gelem menake Raja Ngamarta kakon mati dene aku. Mara gage maju.
Mati wis ora ono urip maneh aku. Mati sirna margolan. Bumo sunya pringgo sunya pringgo windu wiat amun-amun liraku mambang Baladah ora patut banget ratu Gusti kula Pateni Antasena mungsuhmu aku Oh dicuni Sengkuni wis mati ana ing tanganing Jaka Wiyaksa lan Praja Ngastina wis kaukup dening Jaka Wiyaksa matur nuwun para Pandhawa para Kurawa padha bali ora usah ngrusuya ning negara Ngamarta Kurawa wis tentrem dahulu negari Ngastina wis irep dening pangawikaning Sang Prabu Kusuma wau Manggrayu ana ingkang bakal gawe tertamane sapu barat anak-anakku iki wis kelakon lan wis jawab kabeh lakon Sri Mulih iki mau daono ning negara Ngamarta Ngastina wis kasirep dening pangawikaning lan prabawaning Bathara Sri lan Sedana Prabu Jaka Wiyaksa mau uga wis den sirnakake mula kang saka mangkono wis kababar lelakon Sri Sedana lan kundur mapan ana ing papaning niki ngangge golek mboten Pak iya muga lelakon Sri Sadana bisa
lelakon Sri Sadana iki bisa njalari tata titi tentrem para kang sami tetani lan para warga masyarakat ana ing munding kene. Mula kang saka mangkono ayu sakgurunge tutup Kori Brajanala ngundang golek Pak. Iya. Supaya ing kono dadi pralambang sing apik golek ana, sing elek banget. Inggih. Nggih pun Pak yen kados mekaten nyuwun pangapunten menika kok nggih. Malah mboten golekane menika beksanipun malah dereng didandani menika. Alias mboten kegawa nyuwun pangapunten sanget saya warga masyarakat mriki nggih tutup Kori Brajanala billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.